maning marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wari suara koning donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe kanjarane spesial buat ibuku tercinta spesial ya jadi kan apa tuh boy. Terkhusus keluarga besan ya, semoga bahagia selalu. Terima kasih. Dari Abata Voice, makasih. Atur Rama ibu, ngapunonen aku. Yenono salah lan luputku tarumangsani aku nduweni dosa nganti saiki krasa ning dada. Sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe kanjarane perfect es terima kasih Rino wengi ralali tansah ndedonga memuji marang kang kuwasa mugi ing ngalimbo paring pangapura urip tentrem yang